ngaturi pirsa panjenenganipun Bapak Suwarto. Sekalian ibu kula aturi pinarak wonten ing sasana budaya dening para kadang paguyuban badhe nyuwun iti pangestu, nyuwun berkah pangestu. Mugi-mugi anggenipun nimbali paguyuban awal kemudian akhir mboten manggih roh beda nering sabikala. Sepidan malih panjenenganipun Bapak Suwarto. Kalih nyuwun kursi kalih Bapak. Nggih kursi kalih. Kersanipun kangge lenggah panjenenganipun Bapak Suwarto sekalian ibu. Nggih dipun aturi kursi utawi panenggah. Jagat dewa ngestung ngoro wayah Bathara jagat. Yo bandaku, yo donyaku, yo amal amalku dewe. Bapa Suwarto sekalian ibu. Kula karaya-raya rawuh wonten ing sutung panjenengan namung pituhu dawuh paduka kepareng-pareng lelipur wonten ing laladan niki mugi-mugi kula sak kanca awal dumugi akhir kula dipun paringi slamet wilujeng kosok wangsulipun Bapa. Dini panjenenganipun anggenipun misuda
Abi waho dumateng putra putrinipun kersanipun langkung ngantos tumugi wonten ing kakek ninenipun. Mugi-mugi dadoso keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Yo sing barok. Mugo-mugo sak punggurmu yo tak dungake kosok baline sing barok. Inggih matur nuwun menawi mengeten bapa. Ho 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 ho. Hei, lenong pakai tabrak dia, nggak tak dia dok tahu tak malah nganti sepiro daya bu. Hei. Hei. Eh, kiai aja mlayu. Lena pangit dawuh biasa tak biasa tok ati sepiro kiai. Hei. Nanti paranku paribasan beblek buleng semut. Oh, aku bakal iso goyak karo kowe kiai. Mulai yang ini kayak ibadah karo aku sing menisan ojo tanggung. Untuk kesempatan bune. Ya kiai. Ya. Ya. Woi. Hae. Eh.
Marep jroning adikku.